mereno sumubang iwang arono kadenetrane nganggara rapo sabdan ning kukila ringkane kara seketar kene tunganing kung lero sing pinipanca kapusan aku dening Panakawan edan parat jebulane sing dadi pergiwoke pamemba warnane tawur cebreng elek gula buntung iki ana wujuding bleketer monyet putih ora pangling koe mungsuh mbahku mben Anoman mapan kepara nyata tegese kowe ora lamur apa kang dadi mripatmu tedak turune Indrajit Megananda Sasrawana papan para nyata aku Nalendra saka negara Giri Kutha Prunggu aku tedak turune simbahku Prabu Rahwana kowe wanuh-wani ngadang dalan karepmu apa karepmu ora ana lara telu ngandhekake angkara murkamu ora usah dadak mungsuh kelawan plunangku Sigarakaca kang dina saiki lagi nandhang Cintraka gara-garane dicokot dening kowe. Kowe mungsuh ora ana lara telu ya mung Anoman. Edan parat. Wani karo aku Anoman sing kudune wani takone kowe mau aku apa kowe. Coba saiki kowe gagasan kowe pikiran mbahmu kae sing matine sapa? Iki Gembong Mangriawan utawa Anoman. Apa kowe kepengin tak susulne karo nyawane mbahmu Dasamuka. Tedak turune Rahwana nek pancen kepethuk monyet putih. Wah, ora debuk. Takune aku bakal malas hukum marang sedane mbahku lan Kanjeng Rama.